ibu-ibu badhe nyekar dono swanten. Siap nggih. Wonten diajeng Titin Manuhera anak sapa pun aturaken. Semoga Mbak Dani Mriku mawon mboten usah. Monggo Pak Maming, recangi.
Niki tasih setunggal ibu-ibu pripun? Asal apa mboten Bu nggih. Tasih setunggal nggih niki jatahe kula. Wau perwakilan saking Pak Ane. Oh nggih. Pangapunten nek langkung kathah nggih. Niki gentos jatahe kula, Pak. Gantos sesideman. Lho niki semangga penantaraken sesideman. Kanthi nohone pamrentah saking Bapak Doni penantaraken Vokalis teng mriku mawon sakake, Pak. Bu, mboten napa niki nyambut damel lah Pak niki. Nggih siang nggih kula sakniki kula. Kula niku rencange kathah, kanca nyetrum niki. Sedaya niki kanca nyetrum. Nggih. Nyetrum iwak lho Pak niku. Sisi depan pun aturaken. mangga wonten diajeng Elisa kon rencangi ya sisi depan Pak Doni. Pangapuntene langkung kathah nggih, ibu-ibu. Tuh kena kendu. Monggo dilanjut. Tuh kita kendu. Tuh kita kendu. Urip ana kutha gedhe gawe tak tumeske apa-apa wae senadyan sesideman mesti kasebatan
siji desa ya mawa cara. Napa? Siji desa mawa cara. Mawa cara. Cara mriki ya kula ngikuti mriki ngoten. Oh, Nek cara suatu nggih ngikuti suatu. Monggo. Urip ana kutha gedhe gawe tak tumbesi masa isine apa-apa wae Matur nuwun sanget TMC kula diparingi wedal. Jadi nggih motor sepadhuwur, motor desa paraturaken. Ya diadakan sebuah lagu garwane mau 5 kader. Titin Manuhara penantaraken ya. Sasaran rasa berkacang campur sari cahaya mesti jadi desa. Wong ayu sing tak tresnani arena wengi mung ngetaki mimpi ngaku ora bisa lali ngamuk sliramu pepujan ning ati ya ceng yo cahaya musik. Oh. Aku ya oh. Ya. Neng apa Oh. sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa hatiku garap Gusti kula nyuwun ngapura. Tasih sasaran rasa berkacang campur sari cahaya musik jadi desa. Hingga sangking kala sasta badam lan marem RD Audio. RD Audio. Dugi kasangking kala video syuting gambar cetor setor ya bening JNS Audio. Wong ayu sing tak tresnani arena wengi mung tak impi aku ora bisa lali ngamuk sliramu
pokoknya cahaya musik ini. Marah Pak nggih? Wah lah. Lah dijawari. Lah iya toh. Nggih. Pokoknya cahaya iki tetep wah rembaka nang kene jeng. Kadangnya mana deh? Masalahnya apa? Pripun? Biru gak ini. Sing pemimpinnya ya wah ramah tamah Ramah gumyak nang kene iki. Apian ya Mas Lomo nyah-nyoh. Lomo ya nyah-nyoh. Turne tanggapane ya murah. Murah, heeh. Nah, Mas. tenan. Ya mangke iki cahaya musik ya. Iso diangsur, Jeng. Iya. Nanggap cahaya iki iso diangsur. Pisan panjer. Ya pisan panjer ya to ping pindhone lunas. Lunas. Heeh, Mas. Nah, kalau Mbak sing kerudungan putih nyawang aku guyu ewah melontos kayak ini. Ajeng nyanyi, Mbak. Heeh, penyanyi. Dari sakit yang ngenten iki ki mau tak walah dadakan anak arit gede tak kerok. Lah ya layak koyo bluluk. Iya penak ora apa-apa. Oh seni kok. Mangga. Nek ngopo Yo! Mas Semang ninggal katur nama. Mas Semang, maka dipenantu kali ini. Mas Lili nyanyi Mas. Ya. Elisa. Sakit sadut Yo yo yo. tali kau sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo
bojomu tak siji